dhuwur menos-menos nok pinggir sumur. Sugeng tindak haji kagem dulur-dulur mugi dados haji sing mabrur. Mulane ayo banyak bersyukur. Labaik Allahumma labaik la syarikalah kalabaik. Lali-lali ayo ngrungokno ludruk RRI. Saben tanggal 10 Zulhijjah ana sadrone taun hijrah. Dulur umat Islam padha nindakno ibadah munggah haji nang Mekah Al-Mukarramah. Rukun Islam sing kaping 5 kanggone wong sing mampu wajib nindakno minangka panggilane kang maha kuwasa. Insyaallah bisa disepuro sekabehing dosa. 10 urutan ibadah haji ihram lan mikot nok Masjid Ali. Wukufno Arafah minangka ibadah sing inti. Mabit nok Musdalifah kudu dilakoni. Lempar jumrah dulur nggone Aqabah iku kewajiban. Melempar 7 batu krikil simbol perlawanan supaya kita tiadono nggone godaan nuladani Nabi Ibrahim ngadepi. Sakwise tahalul awal terus tawaf ibadah nanggone Masjidil Haram ngelilingi Ka'bah. Dilanjut sa'i antara Safa lan Marwah neladani Siti Hajar golek ridane Gusti Allah. Jos hari raya Kurban ana sing ngarani riyaya besaran. Kabeh umat Islam siap-siap kurban, sembelih hewan untuk dibagikan. Nek berkorban aja eman-eman, niatno suci golek keberkahan. Nyembelih hewan aja jor-joran, apa maneh kanggo pameran. Niatno kurban krana Allah, pembagiane pasrah no panitia. Serahno nang masjid utawa musala, insyaallah kurbanmu barokah. Aku dhewe ya gak ketinggalan, aku nyelengi rencanane melok kurban. Sampai saiki durung iso tuku hewan, akhire kepeksa
Mosok aku korban perasaan. Kula cekap semanten kidungan kula. Ditinggal awe-awe lutruk RRI akeh tanggapane. Alhamdulillah ya rabbal alamin ludruk RRI akeh tanggapane Cak Insap. Oleh pendonga peno, oleh pendongane Cak Sabil, oleh pendongane Cak Pendi, oleh pendongane kanca-kanca kabeh. Lan pendengar setia ludruk RRI. Rungokno kidungane. Gak ono ludruk liyane ngidung koyo ngene. Wah, gak iso. Ini menjelang hari raya kurban. Jadilah mudah-mudahan jadi haji mabrur. Kabeh-kabeh seperti Artinya apa, Cak? Mabrur itu setelah kita melaksanakan ibadah haji berdampak sosial mulai teko kaji bener-bener iso nterapno. Jadi secara kejiwaan itu berbuat baik setelah munggah haji. Apa yang didapatkan di sana itu ditetapkan. Aku iku mau sik kurang melengkapi. Kurang melengkapi apa mau lengkapi? Ya tak lengkapi lah. Ya coba lengkapi apa? Setelah haji sampean berbuat baik. Yang jelas setelah pulang haji lebih baik lagi. Iya, itu lebih tepatnya ngono. Iya, lebih baik dari sadurunge ngono. Faktane ngene, Cak. Dari ibadahnya, terus dari perbuatan sosialnya. Perbuatan ya sembarang saja lebih apik. Contohnya dulure Insap yang ngono mulai kaji ku ya. Terus aku moro, cilik tak gawe. Oh iya Cak. Sampeyan malah digawani sarung ngono lho. Nah, iya mergo aku ngomong haji mabrur artine ngene. Iya. Akhirnya dibebasno utangku. Ya. Iya. Ya mergo sampean ambek demek-demek canong. Ya bener-bener. Iya. Ana tanggoku maneh mulai kaji cuma gawe gelar tok, Cak. Iku. Supaya usahane lancar. Usahane apa? Ngutangno dhuwit. Bener Sabil. Iya. Dadi haji mabrur. Aja dadi haji tomat. Apa iku? Budale tobat mulai kumat. Oh, maksudnya ndelok kumate, Cak. Nek kumate tambah apik, ya alhamdulillah. Maksudnya apik perbuatane. Makbul sijine ya, Cak ya. Makbul. Mesti eleke ya. Nek makbul itu umroh, itu memenuhi syarat-syarat untuk melaksanakan ibadah umroh. Oh iya. Kan umroh ping pira, Cak? Ya alhamdulillah iku tak hitung kurang lebih ya. Sudah 12. Haji ku rek. Predikat haji ku didelok teko cara dia beribadah. Misalnya kayak pegawai kantoran. Iya. Dilongono kaji kantor. Nah, itu ana jenenge dhewe. Oh, apa Cak? Iku jenenge haji Dileng-eleng. Eling iki. Ya didina. Ha engko dhisik ta lho, dadi cocok ngono rek. Direntetane kono. Iya. Ana ya. Iya. Ana aku takon. Iya sama jadi ajar ya. Nek tanggoku ana haji ya koyo ngono iku mencah. Haji beneran. Haji nunut. Nunut kancane ta ya apa haji nunut ini real, Cak. Aku kok gak tahu hoak mergo datane ono. Dia pengen munggah haji, akhirnya mlebu pesawat tanpa diketahui. Iku lah tonggoku iku. Iku haji ilah. Iya, tonggoku iku. Sing arep Jombang iku. Iya. Akhirnya dengan kenekatan itu ada orang yang niat baik hati akhirnya dilungokno kaji temen. Kan ngono apa nunutane pesawat nggih isore ban iku. Roto aku. Sing diomongno pesenan iku jenenge Haji Abidin. Atas biaya dinas. Jadi kok tonggoku iku Haji Wahyu. Apa? Sawahe Payu. Sawahe Payu terus digelung kaji jenenge Haji Wahyu. Lah peno kian? Aku Haji Mansur. Apa maksudnya? Halamane kena gusur. Jare Haji Soke. Iya, Haji Soke ngomong ya. Sokongane wong akeh. Jare kemana jare Sabil. Sing penting nawa itune rek. Iya. Karena sepuh iki ndak usah perlu di pro dan kontrane ya. Istilah haji sing penting perbuatannya wis ngono lah. Ya, iku kan orang rezeki berangkat haji itu kan panggilan. Terus carane atau jalurnya
itu kan beda-beda. Ono sing rezekine iso mbuh dodol sawah, mbuh rezekine iku oleh nabung, mbuh rezekine iku macem-macem. Itu kan sebagian dari proses. Betul. Nah, aku pengen loro, sumpah pengen loro aku. Alhamdulillah. Naik haji. Ngipi. Tambahane ping 5 ya wong gratis. Wani sumpah kok ngipi kok. Iya. Ya pokoknya ngipi wis ana kono. Gak iso mulih. Kan ana to talbiyah labbaik Allahumma labbaik. Iki lho iki. Labbaik la syarika labbaik. Innal hamda wa ni'mata lakal wal mulk la syarika lak. La syarika lak. Artinya apa iku, Cak? Engko tak WA ya. Tapi wis iku adopsi teko bahasa Indonesia iku. Kok iso? Baik kok apa? Baik ngomong. Dados sing baik. Iya. Aku memenuhi panggilanmu ya Allah. Ngono karepe ku. Labbaik Allahumma labbaik. Tapi yo ngono aja lali peno meneh-meneh nek wis iso keturutan. Lunga kaji nang nggone Mekah kono. Nek mulih aja lali sedakoe sing kerep. Masih tangga-tangga kabeh ya ngono kudu disedakoi. Gak usah sampean elingno. Isap kok. Wong niate yo opo rek. Isap dilingno. Sampean ngelingno ngene kuwi sini-sini ae. Sepurane harga dirimu. Ya sini-sini kancane barang. Anane ngaku iso lunga kaji. Iya berkat dulur-dulur dukungan doa kabeh. Mangkane aku iso lunga kaji ku. Yo gak lali yo. Sampean. Sabil. Tak sabil. Cak Pendi. Oh, sampean kok tak kei apa? Iki kalau cak sabil. Tak kei sarung. Sajadah. Terus sampai kopiah. Lengkap lah pokoknya. Sandal barang. Oh, yo gak. Enggak aku mau duwe aku. Aku njaluk sepeda motor ae. Kak Om. Capek. Njaluk emoti. Ngene gak apa-apa. Nek sampean njaluk sepeda motor, gak apa-apa. Tak turuti. Pokok sawah. Ayo nang dealer. Gak apa-apa. Nang dealer tak jalan dealer tak ongon milih langsung. Tur suwun Cak Insaf ya bener-bener. Modal apa sih modale? Pernah tukokno ta iku? Lho, ya tak ongon milih barang wis milih. Ya wis deal. Lah iku ana DP 0. Iya. Kok jadi cicil deh. Enggak, maksudku bae peno jak nang dealer. Apik. Peno kei sepeda motor, peno tukokno sepeda motor, tapi sawahe lore omah iku kok kon garep. Iku ana pamriye lah. Awak dhewe niat sedekah iku Haji mabrur iki. Percaya aku. Nek hitung-hitungan ngono iku. Ngejak ning dealer tok iku wis mabrur. Mabrur niatan apik. Jak tok iku lho. Iya kan sing nukokno aku. Sing nyicil kan Dek. Iki ana rek, ya ngomong tentang sepeda motor ya. Tanggoku iku duwe sepeda motor tapi jenis Vespa. Oh iya, lawas. Lu kaji model kurang Vespane didol. Iya. Nah jenenge wong ya apa rek, aku guru. Aku mulang ya apa. Iya. Di Vespa tak dol pisan. Bareng nang nggon Masjidil Haram ngono iku. Jaluk deh. Ya Allah, Vespa ya Allah. Ya Allah, Vespa kula ya Allah. Dilalah lho. Mulai iki lho ana sing ngeteri Vespa. Lha iki temenan iki. Temen asli ya. Iya asli. Alhamdulillah. Ya Allah, Vespa kula ya Allah. Aku kan duwe Vespa. Dadi teko lunga kaji jebret terus ana pesan sama guru sing ngerti keadaane wong iku mau dipaksa lunga kaji dodol kendaraan iku mau dikeki wis anyar. Lha wis tambah anyar. Iya. Ngono Cak Pendi. Toae. Apa nek kene nek ngarani corong nok ndukure anu. Toae speaker. Paling dikrungu wong. Oleh ndonga iku lho. Yo kan. Wong ndonga iku habluminallah, hubungan karo Allah. Ka oleh ndonga dipamer-pamerno iku. Iya. Sampe tahu pamer gak tahu. Cuma gawe selebaran dek. Iya. Tak rewak kok ngrewangi donga. Iku apa jenenge? Lho maksudnya nek doa itu semakin banyak yang mendoakan, itu semakin insyaallah semakin gampang terkabul gitu. Situ bereset situ bahkan kata-kata itu sudah menjadi doa. Loh, bener. Apa sih diomongno iku doa. Makanya hati-hati. Sono sing keturutan. Iya, kandhani kok. Sopo? Ayo ndonga supaya tanggapane ludruk mblater terus ya apa. Iya, alhamdulillah
awak dhewe ngomong masalah tanggapan Ludruk. Ya alhamdulillah ono. Ayo urunan awak dhewe munggahno kaji imsak engko cek ndonga ning kono. Ngene, Pak Isyap aku senan iku ono. Ya Allah Ludruk RRI ya Allah. Ya Allah Ludruk RRI. Sapa sing sampean pasare sapa? Yes, arek loro iki budal. Atus pirang atus tahun ndek budal. Terus terang ae nek aku sangune nang Juanda sampe wis tak kandakno peno. Iya. Wis ono aku. Ya wis ono. Iya, Karim Juanda nang Mekah. Saiki daftar apa durung? Daftar apa durung? Durung jek rencana. Nek sampean saiki umur piro? Umur piro swidak? Iki sampean paling gak engko umur 90 tahun paling budal. Soale antrine 30 tahun. Ana solusi, gampang. Budal nang akhirat budal makasih. Lambe. Antrine 30 tahun. Iya, gak usah 30 tahun, daftar dadi babu ning kono. Itu pelanggaran, gak oleh. Nah, ini banyak yang menggunakan visa ini wisata. Ini ditertibkan, gak boleh ku melanggar dan kena diskualifikasi. Iku mana bisa aku golek penggawean dadi TKI ning kono. Iya. Saulan ae munggah kaji deh. Ya, manune kesek semule. Enggak boleh. Kan ke Mekah itu kalau gak musim haji ya gak bisa haji. Oh ngono ya. Ya rencana aku kan melok jalur cepat. Kono lho Rembong. Apa? Rencana aku melok jalur sing cepet iku lho. Apa jenenge? Sing fulus. ONH fulus. Wah, iku lho. Cak pendik iku lho. Iya. Itu jalur cepat. Nek bis iku po jalur cepat. Yang jelas itu sudah diatur oleh negara. Ngomong iku kan putusnya bener Cak pendik. Ayo Cak pendik. Ya. Sudah dibak. Wes entar. Wes dah. Oleh ndedonga kanca-kanca iku mang. Ya, sing penting bersyukur rek. Berapapun yang kita dapat, sak pira donya sing isih dikumpulno, lancar gak lancar tanggapane gak iku bersyukur saja. Dengan memperbanyak bersyukur iku meneh rezekine tiba mburi. Anu tolo dokti titik pul kumpulno nek wis akeh dong. Nene apa kartol. Contohnya kayak Ludruk RRI iki, sabar. Perbanding setahun pisan, sabar. Sabar ae lapo. Saulan pindho ping telu, sabar. Sampai kentean sabar. Padahal dagelane gak jenenge sabar. Lah iki kere tanggal 11 Juli 2021 RRI pentas yang di Dusun Balong Jerambah ya. Dusun Balong Jerambah, Desa Kedamaian, Kecamatan Kedamaian, Kabupaten Gresik, hajati sedekah bumi. Lah para panitia iku sing rawuh nang kantor RRI kene ana Ibu Kepala Dusun Ibu Siti Nur Aminah, Sekretaris Ibu Sofia Darmayanti, Bendarai Bapak Nuryadi, Seksi keseniane Bapak Sudiono BPD, Bapak Taufik, Bapak Supranowo LKD. Nah, seksi perlengkapane ono Bapak Suwono BPD, Pak Riamin lan Pak Irfan. Seksi keamanane ono Pak Muso, ono Pak MDU, ono Pak Sugianto, ono Pak Siriono, didukung Linmas Dusun Balong Jerambah, Kecamatan Damaian, Kabupaten Gresik, tumpluk-pluk ngamanno Ludruk RRI. Tanggal 11 menit. Tanggal piro iki, Cak? 11 Juli. Oh, sing tanggal 6 gak mau umumno. Tanggal 6 bulan Juli. Sik rek, diumumno kali. Loh, ono, Cak. Tanggal 6 bulan 6. Apa ya Ludruk liya. Ora opo, Cak. Sik, aku tak salam karo Bapak Lurah Matakim nggih. Wonten Simo Pemahan, lajeng Bapak Pake, Bu Manis wonten Ngesong Kupang. Mugi-mugi kangge saras iki kanca-kanca kompak, pokoke jenengan saged ngriki. Kanca-kanca manggi jenengan teng Katen Buri. Lah, ojo lali apa Cipto. Ya, Pak Cipto. Saiki ketoke wis iso mulai dangan. Wis muga-muga waras lah pokoke gampangane sehat maneh. Aktif ngrungokno maneh ya. Ndang nambah putu. Aku salam yo nang Abadi ya kurang sehat iki yoan, muga cepet sembuh. Kaliwaru apa Kaliwaru? Kaliwaru. Umum, wis umum. Wis umum Kaliwaru ya. Wis aku tak salam nang mbokku, makku, bebekku, tanggamu. Lah, jok lali semboyane. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Perumpat RRI Suara Budaya Surabaya.
Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih. Kalian giaran Ludruk RRI lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Arif Pribadi Esos. Produser pelaksana lan ketua Ning Purbandari SSN. Ide cerita lan sutradara Cak Insyaf. Dalu niki ndak melampahan Serakah seri kalih tamat. Konco-konco ingkang nampi dapuan murni dipun lampahaken ning Purbandari. Warna dipun lampahaken Cak Sabil. Ning wiwit dalu niki dados Surti. Bella nindakaken dados Sita. Rifat dipun lampahaken Emi. Kusen dipun lampahaken Cak Kusnan. Dene Cak Insaf dalu niki dados Kasan. Mbok Jah dipun lampahaken ning Murgiati. Pemuda kampung wonten ning Uul lan ning Dina. Cakning giaran Ludruk dalu menika kairing swantening gongso Kyai Macan Putih lumantar Ruang Kesenian Mahameru Pro 4 RRI Surabaya. Makarya sami kalian SMK Rajasa Surabaya, Winsa Surabaya lan UTM Madura. Pengarah acara ning Ami Sanjaya. Operator audio dening Cak Isnan. Operator video dening Cak Andi. Usana kita saking studio ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Sumangga. Neng? Iya, Mbok. Kula takon nggih. Sampean dadi rondo. Kula nggih rondo tapi kula wis tuwek. Terus sampean kok mboten rabi-rabi niku ngenteni napa? Yo gak ngenteni apa-apa, Mbok. Ya wis gak kepin rabi, engko timane rabi wong lanang ya ngono-ngono ku ae. Pak timane engko aku lara ati maneh, lara ati sing kedua kali wis. Papa tak jarno ae. Ampun, kula mek takok tok. Soale napa sih? Arek loro niku lho. Mosok mboten ngerti sampean. Iya, sakjane yo ngerti, cuma wis babal lah. Wong dhek yo seneng nang kene. Nggih. Masih mboten sampean bayari lho gelem. Lah iya gelem lho. Enak sih sampean rewangi sing tentang gawe. Lho seneng kula tambah. Lah iya timane sampean tentang gawe ijen. Tentang gawe ijen. Pegel nggih. Sakniki nek wangi aduh apa iki laler ta apa iki. Anu niku seneng kula arek akas. Arek loro akas-akas. Iya, apa jenenge? Sing kos-kosan di pinggir kono iku. Ya napa? Kaya wong iku lho ndablek-ndablek. Bayare bulet. Kapan nika dititipaken kula ngoten? Kula kekaken sampean. Iya, kula sing pinggir ngarep dhewe iku aja nganyar iku. Nggih. Nek sing pinggir kono iku pojok niku. Iya, iku ndablek-ndablek. Bun. Iya. Lah. Ampun.
Kon meneh. Monggo. Kon iku lha melok-melok mlebu rene. Iki ngono khusus ruangan kanggo Bu Rifa. Loh, masih aku yo. Gak apa-apa sih. Lho mestine kan aku sing dhisik rene kan ya aku kudune sing dekat marek Bu Rifa iki. Malah awakmu masih aku yang merasa dekat dengan Bu Rifa. Merasa dekat kalau rene dhisik sapa? Ya kan mergo disik-disikan. Disikan yo apa saiki? Padane nanggone pom bensin disik-disikan antri. Lho ya gak ngono. Soale hatiku di dalam hatiku apa? Hanya ada Bu Rifa. Iku tidak hanya di dalam hatiku Bu Rifa itu, dalam jantungku. Arek loro niki. Ngapunten Bu Rifa. Bu Rifa ngapunten nggih. Nggih, ngapunten anu napa Mbok Cak iki lho rek sing mecer nyaluk rabi. Lho, sinten? Mbok Cak. Astagfirullah. Sampai niku ya napa sih Bu Rifa? Kula niki kula rewangi udan kaudanan panas kepanasan beduk tengah lingsir Bu Rifa. Kula niki tebih ndugi griya, angen-angen kula niki cuma kepingin ketemu kali sampean tok pokoke kula niki. Sampeyan tak critani ya. Bu Rifa mari tak takoni. Terus sampean iki rondo pun suwe wong sampean sik enem. Lah, mboten rabi arek loro lho ngetek kae. Lho pancen nggih kula niki ya napa wis mboten ketemu Bu Rifa niki wis gliyeng kula niki. Aja ngono. Lah terus lah sampean iku ya ngoyok ae. Lah mboten ngoyok ya. Alus ngono lho carane. Halus adane glepung ae halus. Lho. Oh, sampean kasar ngono nang Bu Rifa. Lho kon aja kasar-kasar kaya aku lho. Halus nggih, Mbok Cak nggih. Padha ae. Lho padha. Bu Rifa. Iya, apa sih? Jane terus pundi sih Bu Rifa? Mboten enten kedik-kedik di dalam hati sampean Bu Rifa. Kula niki pun ya napa. Kula ketok sampean mawon sak bentilem. Wah Bu Rifa, hidupku tiada arti tanpa kau ada di sisiku. Hidup ini terasa hampa tanpa kau ku bersunting. Aku iki lak ya bingung sing ngrasakno wong loro iku. Mosok ya ana sih kaya wong wedok situk senenge wong nang loro. Apa tak tugel? Wis ya apa? Ditugel. Iya, gak apa-apa lah, aku setuju. Setuju. Ditugel del sing ndukur awakmu. Heeh. Sing nisar aku. Enak awakmu. Lho kok enak. Aku ngkei mangan tok. Ya prek. Ngeten lho Bu Rifa. Kula niki lak pun nurut kali jenengan sampean perintah mawon tugasno resik-resik omah sampean tugas lagi napa mawon nurut demi sampean ngoten lho. Nggih. Ya apa ya? Aku iki sik gorong totok semono. Sik nguji kesabaran sampean kaya apa? Kesabarane Cak Kusen kaya apa? Ngono lho. Mulai ya, bener to aku ngomong mau. Peneten Bu Rifa. Ngeten bisa ancane sampean niku pun ngendika ngaten. Gak iso ngomong. Nggih ngeten mawon nek pancen jenengan bingung nentokaken Kasan kali Kusen. Nggih mboten napa-napa diterima loro-loro. Niki sing Kusen awan kula Kasan sing bengi. Ya apa? Aku bagian resik terus. Awak bagian awan awakmu, aku bengine. Bengine. Iya. Anu ya gak apa-apa lho, turut tok lho. Urusanku sih. Mangkane Cak Kusen karo Cak Kasan ya. Nggih. Sembarang ngadepi Bu Rifa iki, sampeyan aja kasar-kasar, aja ngoyok ae ngono. Ngoten. Aku mah ngomong apa sih? Lah, nek ngoten-ngoten Bu Rifa, kula nggih mboten napa-napa setuju nek ancene sampean iki milih karo-karone kula nggih setuju pun mboten napa-napa kula ngathah maru bedes niki. Mbek nyambe. Kok bedes kan niku lho. Lah awakmu iku. Iya. Kan rada koyo bedes.
Ya awakmu lebih mirip. Aku sakjane yo terhibur. Ngoten sampean iku Cak Kusen karo Cak Kasan. Mulai ngerti ana biyen niku aku ku sing sedih sumpah. Tapi sak joke ono sampean karo kene iki paling rame suasana omah iki pare terhibur aku. Nggih, kula nggih matur suwun nek keberadaanku niku saged menyenangkan hati sampean. Iki mulai ngrenyeng. Ini Cak Kasan karo Cak Kusen. Nggih. Aja lali. Napa? Aku ya bageno. Lho, bagian apa? Bagian maksudnya ya waktu. Lho, bagian waktu oh, terus. Nggih, nek ngoten anu napa kula lak bengi. Cak niki napa Kusen awan. Bengine awakmu nanggone mbok Cah. Ya apa? Ya isa aku keracunan. Keracunan apa? Keracunan apa sih? Lah wis kedaluwarsa iku gendang. Lho, rumangsamu masih ngene nyambut gaene ya Jek Jos. Niki napa perlu ngepel. Ngapunten Bu Rifa. Nggih. Napa sing saged kula bantu? Iya. Dadi kula niki pun mboten kerepotan ngoten lho. Kos-kosan sing D ku yo. Nggih. Sing D ku sak perono iku wong iku ndabung-dablek. Bulet-bulet Kapun urusan kula perkara ngoten. Nggih. Nek isok sampean parani. Ngeten Bu Rifa nggih, ngapunten. Mungkin kula bagian yang sing bulet-bulet. Mungkin nek pun kula angsal tagihan iki yang bulet-bulet niku, ya napa nek minggu ngajeng niki rekreasi Bu Rifa? Rekreasi nanti. Lah kula niki kan kepingin nyenengaken sampean ngoten lho Bu Rifa, teng puncak mriku. Mungkin yen mriku kan puncak nggih mriku. Cek anu Kusen mawon budal kiambat. Mriku tanah longsor. Ngawur. Anu ngapunten Bu Rifa sing nika kula kalih Kusen kan nagihten Pak Warno. Lah nika terus ditransfer langsung ngoten. Durung. Durung. Wah, berarti esuk dile sore menjeng Pak Warno iki. Durung. Wah. So sekalian sampeyan parani pisan ya ya apa jelasane. Oh ngoten nggih. Dene wong ndabung-ndabek ya wis metu ae wis kosong. Dikangen nosongi griya niku. Pun ngeten mawon Bu Rifa, kula tak budal malih teng mriku kalih Kasan iki. Iya. Nah, ayo. Iya saya. Nggih. Wong loro lho ya. Salim dulu. Salim kilo salim karo. Cium jauh mawon. Ya wis. Sitok salim sitok cium jauh. Sak ngrasakno wong loro iku yo ngono. Njur dicak guyon. Lah iya. Cak guyon wis seneng kok. Kula ngerti. Cek kerasan, cek seneng arek loro. Lah iya, ya wis tetengno mbak-mbak mang. Nggih. Ya apa, Pak? Ya apa? Sampeyan nikah lho. Iya ya, sementara ini memang awet ndak usah healing dulu karena aku ya mendesak, Dik. Jadi adik kan kudu ngenteni apa iku Caca karo Yuk. Jadi yo bagaimanapun apa? Tiba yo. Ya payu. Wis payu. Payu. Nah, iki aku wis ono solusi berarti ngono lho. Ya matur suwun makane aja ngecepret ae lek. Yo kan ngecepret ae lho, kan yo engko ditetek wong lho iki Pak, iki sing durung disepuh. Cuma harapan ngene ya, jadi tetap disupport anak kudu kuliah tamat nek perlu sampai gelar yang dia inginkan apa disupport. Yo harus lah Pak. Kokoro awak Dik. Tapi beres temen ya Pak yo. Beres. Ya alhamdulillah malah payune iku lebih mahal dari yang aku perkirakan. Sampeyan kirakno ngono. Njaluk apa meneh? Njaluk apa? Wes ya wis sak mengone lambeku turutono. Nah, tapi seleramu kan selera yang rokok. Selera apa? Wis selera ngono ya sampean yo tetep ae iki. Cek sepuan. Iki cek gak sepuan yo Pak yo. Iki tukokno sing asli apa sesekali, Pak. Nah, supaya gak bolak-balik nyepot tak tukokno emas putih. Biasanya kan emas itu kan sing kuning itu. Emas putih.
Kok Mas Puting kok gak seneng gak kaya Mas sing kuning iku. Gak kaya Mas Warno ya. Lah sampean tak gandoli ya ngono ya. Iya wis aja kuwatir. Turutono tanah papa. Iya pokoknya sampean iso ngimbangi karo keinginanku, ngimbangi karo apa sing tak karepno. Insyaallah adekku sampai kaken ninen ngerti tak kan? Iya pokok iki, Pak. Ngerti tak gak? Ngerti. Ngertine iku kok mobilku ya digantinya. Kaken ninen kok mobil. Oh lah ya malah kok aku tambah diseneni sih Papa. Bukan berarti aku nyeneni terus aku ngamuk, enggak sayang Mama. Ini bentuk perhatian iki sampe yo kudu ngerti. Lah ya aku ngerti Papa nek sampean kate oleh cairan duit iku ngono mangkane tak selakno mobilku ganti terus wis iki ojo sepuan ngene Papa aku lah izin tetangga sih Papa kok perhiasan enggak perlu ditimbang kok langsung dicawuk ngene ya. Anu yo sing meteran ayo. Dicawuk sing meteran ae, Pak. Meter padane kabel tuh meteran dicawuk. Lah timbangane iku gram-graman mending meteran, Pak. Sing tak kangen yo cerewetmu ngene iki sing aku gare enggak iso lali ambek sampean iku. Nah, wis to. Wis ngene engko ana Caca mbek yuk mrene. Temen yo, Pak yo, cair temen yo. Wis Mama sayang. Wis mangkane iki daftare. Sun. Papa. Iki daftare, Pak. Iki daftare, Pak. Daftar apa daftar? Daftar ya penjaluanku. Wah iki lho setujono Pak. Sak kalep lisen lek perlu dilis ya. Wes iki pokoke. Kalung saon. Kandhane meter kok ah. Oh meter ya. Sak meter ae Pak, cek apik Pak. Ya tak ganti tampar lang lek meteran. Aja ngono lah Papa, mesti ngono. Mobil. Kok ini gembira tak ngeses sih. Aku Pak. Guyu ngono kok guyu. Oh Kang, kurane. Ya apa? Ya kalau lain iku susu senengamu. Seneng susu apa ya? Susu sapi. Susu sapi. Iki ane steril lah gak iki? Steril. Wis tak godhog. Steril apa steril sih bener. Merek apa sih? Wis gak usah di merek-merek lah. Asli susu asli susu aku sing meres dhewe iki, Mang. Meres dhewe. Iya, iya meres dhewe iki, Mang. Sing kandang iko kan. Iya. Ya wis, takone nang mburi sik tak godhoke. Lah apa sak godhog wis ta? Pesenno makanan yang Caca mbek Mbak Dewi sing gak usah, gampang. Urane gak kok bermasalah. Wis gak apa-apa. Sik to, tapi sik. Ya apa? Omamu iki gede ini ambune dupo iki opo to? Senengane yo ngono kuwi aku. Kalau sing pengharum ruangan liyane ta. Gak perlu tak tutup-tutupi Mbak Yu. Pancen awan aku kerja lek bengi mbakar dupo. Oh. Yo, ben kerjane barokah ngono to maksudnya. Pak, iku gak terpaksa ta. Anak dupo sampean gaya aroma iki. Ambemu kok cerewet. Meneng apa? Iki wis apa bojone mak seneni. Lah iya. Bentuk kemesraan kami itu adalah lek ngene saling ngono iku. Wong nek kemesraan ki yo ngene iki lho. Iku lek iku wis omem lho Mbak Yu. Natural iku. Wis ngene yo. Ngene lho. Tekoku ki yo gak suwi-suwi ya Pak. Iya bener. Soale ngene, sing omahe bapak iku sing sampean wingi rono. Sesuai panjaluanmu. Sesuai karo panjaluan sampean kan yo sampean wis golekno wong iku ternyata wis payu diduwi tenan. Gak atek dinyang, Dik. Payu 600. Malah luwe. Iki wis dibagi telu dadi 200-an. Sampean tak terus iki 200 juta. 200 juta kok saiki. Ya kok mes samono sih Papa jarene wingi dibagi telu. Wis to. Jarene sampean 600 nek dibagi telu ki piro? Matematikamu ya apa to, Dik? Kok titik men titik men. Kulino langsung nyekel dhuwit ki ndak tak timbang. Oh ditimbang. Duit kok ditimbang gak jelas malahan. Pak, sampean lak ngomong oleh 600-an to, Pak. Yo nek 600-an gak mungkin. Gak mungkin, Dik. Gampang kok dianakno tambahke. Dianakno nang sapa? Lah iya. Ngono berarti sampean njaluk bagian sing wedok ae. Kang, yu sepurane tanpa mengurangi rasa hormat. Selama iki sampean kan apa iku sak omah karo bapak, ya. Saiki duwike bagian bapak iku tak cekel ae. Aja sik. Ojo sih. Loh, duwite ngene kan 600 ya dibagi loro ya Pak ya. Ngene to. Jadi Bapak 200
Terus Dik Warno 200. Aku 200. Terus Bapak Mbah Kong 200. Mbah Kong bapak lek wis pikun tak cekelek. Kose. Ben Iku wis gak diitung ilang nek ambek mbok Mbak cekel Yumu. kok pok om blayune gak karu-karuan. Arek tak tukokno tanah. Tanah lek gak iso berkembang lek tak cekel iso tak. Tanah iso berkembang, kok tambah tahun Tanduri. tambah munggah. Tanahnya kok ya ora anu makane iki aku gak suwe-suwe aku nek ngekekno dhuwit sampean 200 iki, aku tak ndang golek omah. Nek iso engko jejer karo Gak apa-apa Patri mohon Pak iki solusi Pak. Tapi temen ya. Solusi. Iya. Wis ngono ya. Mun kok jadi kelangi lek perlu Lah apa tak longi? Engko apa-apane ponakanmu ya sangono rek aja aku sing nyangoni yo. Iya ya urusanku. Kita iku lho njaluk sepeda motor sing iku spione. Njaluk sepeda motor ya urusanmu lah. Ya kan hadiah teko pamane to Pak Aja De. ngomong ae Jadi Papa sangu wis tapi lagi njaluk sepeda terima. motor Ya iso piye lah ngono. Lah iki duwite. Nah, Dik, duwite. Wis aja Wis hitungan dhisik lah awakmu. Awakmu gak percaya hitungan dhisik. Iku 200. Ya apa Pak iki dihitung apa wis Gak percaya? potong pajak. Duit iku perkara liya, dulur karo duit seje. Lek duit faktane memang anu dihitung ae. Kudu dihitung ya. Meleto. Ngene iki ya. Meleto idumu iki lho. Masa ya melet ribet Lho, kan ndak ana mesine to Yun, sitok-sitok supaya enggak Berarti aku nek kesisa. kene nunggoni. Ya sampean tenis sik lho Mbak Yu. Ya aku suguhana apa ngono lho. Iya. Ya gak saya ta apa. Ya disempet malah dikon ngitung. Susune sing digowo kene meneh. Lho lah apa ya. Ya aja. Kita Mbak Yu sik ta iki tak hitung aja dikupuhi. Ya wis. Enak sampean newangi sik diru. Sampean newangi ngitung. Lho Aku nglawan. wangi kok dikira menteng. Sampeyan tuku omah sebelah iku sampean gekno apa tanahe bapak ngono ta? Gandengno ngono. Tapi sertifikate kudu dhewe lho ya. Lho iya sertifikate dhewe-dhewe. Supaya engko tembe mburine tetep penak ngono lho yo ya. Ya wis kok. Ya Wis mari. Mbak Yu, iki sak gepit kok ilang sitok tok iki Mbak Yu. Aku Kabeh gak wis ngerti. bener lho. Lah Lah, lah, siji nang sapa? Ayo, sing sitok iki iki temenane. lebokne ning sak. Lah iku, ala lali. Angane ngono iki. Ya ngene iki Santen bener aku. bojomu ku bahaya nek ngono iki dosa, Dik. Nang Ya apa iku? apa? Ngitung ambek itu kakek itu kelomong. Iya. Wis ya, aku mulai ya, Dik ya. Matur suwun Mbak Yu. Iya, pamit Wis ya. semoga awak dhewe sehat kabeh. Heeh. Aja sampe awak dhewe iki celah gara-gara warisan ya. Wis iku pesene bapak ibu ket biyen. Yo tetep kakang ya. Oh iya wis. Gak patut jangan mangan. Lho yo gak apa. Suwun Mbak Yu. Wis ya, aku Bakal pamit di ya. pangkat. Yes ya. Ya, Pak. Ya, Assalamualaikum. Salam. Esnya duwe cuman Ya wis kabeh ya. Hore, ana solusi. Thank you.
Wis awak dhewe nek ancene Burifah iku nyetujoni aku antara awakmu gak wurung awak dhewe iki dadi wong sugih bah belawah. Iya, semenjak Burifah kenal awake dhewe, kok Burifah tambah sugih. Buktine iso tuku omahe Pak Kasdi. Adik omah iki ya. Iki jelas iki omahku. Dipasrahno awak dhewe. Iya. Ana elek apike omah iki apa jare aku antara awakmu. Iya. Tapi awakmu ya aja menang-menangan lho ya. Maksudku iku umpama Burifah iku wis setuju temenan dadi bojone wong loro. Iya. Ya awakmu kudu duwe pengertian rek. Iya wis pokoke perjanjiane awakmu awan aku bengi. Lho, ya gak ngono. Lah umpama sewaktu-waktu jenenge wong lanang rek. Lho, engko nek wis awakmu anu ya umpama awakmu wis seneng-seneng mbek Burifah. Iya. Engko nek mari ya koden rek. Ora apa, wong omah dhewe-dhewe kok. Iki nukokno aku omah iki. Omah Pak Kasdi iki gayaku. Lah awakmu kok sing omah aku sing nggo kono. Sing cedhekan pinggir kali kok lho. Pinggir kali kok apa? Ngawur e kon iku lho apa iku kandange. Lah iya omah kali kan sono kandang wedhuse. Lah iya mak aku kok kon dikon ngramut wedhus. Wis. Niku wong padha-padha terpilih kok iso. Lah iya padha-padha terpilih tapi kan tempatnya beda-beda. Soale Burifah ngerti nek engko didadoni situ sak omah, awak dhewe engko tukaran. Kaya ngono iku awakmu. Ya gak ngono ngene lho maksudku iku. Iya apa? Soale Burifah iku wonge kan ketoke gak isowan. Ngono lho. Engko pas ambek awakmu Burifah kok terus dhewe sih. Apa? Wonge ya bolak-balik noleh nang aku. Ya wajar lah noleh. Engko nek ambek aku bolak-balik noleh nang awakmu. Iya, ya. Lah ya apa umpama wis babah wis ayo sak kamar wong telu. Oh gak bisa, gak bisa. Lah apa kok gak bisa? Aku sih gak iso nglakoni. Ngene lho San. Kon iku ya aja ngomong kaya ngono jenenge. Aku antara awakmu ki kanca wis iya sekata. Iya. Ya wis sahabat karib. Iya. Sahabat karib. Terus iya sekata besti. Tapi masalah ngono iku gak iso, Sen. Ya gak iso lah. Wis pokoke omah dhewe-dhewe ae. Lho, omah dhewe-dhewe. Iya. Lah engko nek omah dhewe-dhewe. Ngene lho wis nek gak ngono. Ya apa? Teater ya apa? Aku bengi awakmu awan gak trimo, ya ganti. Carane
wis ngene, aku Senin, Selasa, Rebo. Nah, awakmu Kamis, Jumat, Sabtu. Minggu Buripa, pijet ambek jamu. Rei ngono. Minggune aku. Aduh. Apa? Bocah, apa sampean kok melok ae? Njebos anak kene iku lho. Apa iki? Wong iki omah anyar. Ya omah anyar lah apa sampean rene? Tugas sampean kan nome Buripa kono. Resik ngewangi awakmu. Melok resik ya melok resik lah apa moro-moro njobol ana kene ngaget-ngaget wong. Ngomong kaget iku mau. Kaget ta sampean? Iya kaget. Iki delon wis resik kabeh to. Iki mulai dapur, ruang tamu, ambek ruang keluarga wis resik kabeh iki. Iya, kari ngisi prabot-prabote wis tak ceti kabeh ambek kusen iki. Wis mari. Iya. Seneng ya. Lah sampean dhewe ta iki mang mrene iki mang. Dhewe ambek Buripa. Nah, Ya gak dhewe iku jenenge karo Buripa. Lah ndi Buripa? Lah iko. Oh, lah iko. Iya. Sita dicet apa rek? Lho, niku pun ngapunten Buripa. Kok sida dicat apa rek? Lah nggih. Kula niki mosok arek. Enggak, gak arek. Apa? Awakmu celuk rek, mergo awakmu lorek. Apa jenenge? Ya sing iki warna pink Lah, iki nggih, kesukaanku. nggih. Kula semerep nek ping niku kesenengane Buripa. Nggih. Ngeten lho Buripa nggih. Ngapunten kula tak bejo kali sampean Buripa. Griya niki kan pun sampean tumbas. Lah, ala napa saene pun sampean pasrahaken kula antarane Kusen. Tasan. Nah, lah niki kula nggih ngapunten ya napa umpami kula utawi Kusen Kasan sing manggon enten mriki. Ngoten lho. Napa kula sing manggon teng griya mrika. Griya lawas. Sampean seneng endi omah iki anyar mbek omah sing lawas? Lah, Kula sih nek kula sih mboten pele-pele. Yang penting aku selalu bersama Buripa. ya aja ngono, San. Lho. Aku iki gak milih omahe, San. Lho, lah iya aku gak milih dimanapun Aku iki milih sing penting iso berdampingan terus barek Lah iya Buripa. ya ngomong ngono kan wis dibagi Senin, Selasa, Rebo. Aku Kamis, Jumat, Sabtu. Awakmu Nah, ngono. minggune mbok cah gawon pisan. Terus pundi? Ojo kerekeran. Terus pundi Buripa? Buripa terus pundi keputusane sampean sakniki. Nggih, diterima loro-lorone Nggih. ya napa? Kula mboten napa-napa kok. Nggih. Kula napa ngarani setuju mawon menawi Buripa niki milih kula kalih Kasan niku. Ngoten lho Ya Buripa. salah siji lah. Iya, aku iki lho rek, sik buwe ngomong ngrasakno awakku iki. Bingung. Mosok sih kaya aku iki ya kudu milih sapa? Cak Kasan apa Cak Kusen? Ya terus mau. Terus terang ae. ngoten lho. Nggih. Padha apike. Lah, Ngono lho. Padha apike, terus wong iku ya tulus karo. Lah. Cak Nggih. Kasan ya tulus, Cak Kusen ya tulus ngono dadine. Aku iki sik bingung, sik aku cek katene golek apa jenenge? Pangsit. Napa? Iya, Pados pangsit. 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 Oh nggih pangsit. Aku kudu milih sapa ngono lho. Iku sik tak apa jenenge? Napa? Salat. Oh, nggih. Salat istikharah. Istikharah yo. Nggih. Ngeten lho Malah Buripa. kumpul kesuwen sakniki mawon mboten usah. Nek kula jelas tiange sae. Nggih. Ampun nek Kusen niku. Kula nggih luwih sae lah. Lah nggih. loro iki padha apike. Pun mboten napa-napa kula kalih Kasan Diterima. monggo dipilih karo nggih mboten napa-napa kula niki. Nggih, Dipere karo ikhlas. Ikhlas. Nggih pokoke kula Senin, Selasa, Rebo. Nah. Lah Kusen Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Lah, ngoten lho. Hal sing ngeroyok ae iki. Minggune istirahat. Nggih. Ngono ne sere aku iki piala bergilir kaya apa. Pun sampean Kok heran aku. Buripa, Kok iso? jeneng kon kok saged ngendika piala bergilir ngoten niku kula tambah mboten mentok. Lah iya. Lah wong loro iso gak sing gelem ngalah Padha senenge. Kula ngerti Buripa, soalé napa jenengan kan mapan, sugih. Janda sik enom nggih ya.
Nggih nek kula wis tuwek, arek loro gak gelem ya wis. Nggih wong jaman wis tuwek, gak gablok apa-apa. Lho, iya ta, mergo aku sugih iki ta. Mboten lah. Mboten Bu Rifa, niku kan omongane niku mawon. Mbok Ja. Nggih, niku kan istilahnya nek kula nggih setulus hati mencintai Bu Rifa. Perkara harta niku lak bonus ah. Buktine Bu Rifa duwe apa-apa sampean sampe royokan. Aku gak duwe apa-apa, gak sampean peleh. Lah wong kadaluwarsa diroyokno apa Mboten ngoten Mbok Jalan nek kula milih kali sampean. Wong sampean nggih kanten sak gongan mboten. Oh, sampeanku ndokno wong sak gongan. Lah mboten ngoten wong sampean wis mambu lemah. Nggih, pun ya napa sampean putusin iki. Omah iki sik. Nggih ya napa sampean tingali pun resiko. Iki kita ndorono kembang kene iki. Oh, mriki nggih. Pun kuwatir nek perkara resik-resik. Perkara nandur kembang pun tanggungan kula niku. Ya terus kamar mandi sing iko ya kurang dibenahi. Oh, kurang. Oh, berarti kurang sae. Kurang apik. Oh, berarti direnovasi, diresiki nggih ganti. Ganti keramik mawon nggih. Sak keramik-keramike warna pink kabeh. Oh, pink-pink yo. Berarti senengane pink. Pak Pingi maksudnya. Pokoknya pink. Sak mburi-mburi pink kabeh. Pink kabeh. Nggih. Pink pingin nggih. Balekan rek omah anyar iki yo, meniku dibancaki. Oh, ngoten ah. Yo. Lho lek ngoten kula tak blonjo. Iya blonjo atur-atur wis. Wong-wong sak kabeh sak desa. Oh, ngoten ah. Nggih. Oh, nggih Bu. Ayo ngono. Nek syukuran nek omah iki anyar, ceke selamat kabeh. Nggih, cek berkah barokah ngoten nggih ya. Nggih, kula budal. Nggih. Bapak, pun lungguh mriki mawon wis gak usah metu-metu. Iki dalane anyar, omahe yo anyar. Suasanane anyar. Apik to? Seneng to? Ngene Padang. Ya. Omah yo ngene iki sing Padang. Terus aku arep takok. Apa? Aku pirang-pirang dino yo ora ketok ibumu nanti. Waduh, nek aku jawab ya apa Pak? Aku gak kelingan Pak. Ibu lho wis nang kuburan. Gak ono ta ibu? Ibu wis gak ono Pak, sampeyan ojo lali. Aku lek ngene iki malah kudu eling-eling ibumu jaman biyen. Nangis ngene iki. Aku lho anak lanang kono aku lho anak lanang. Ya Allah, apa ngene? Sampean rabi mana ta? Apa? Cek duwe ibu anyar. Cek gak kelingan. Walah, gak le aku ngono iki. Anu wae. Gak le tapi kepengin. Yo. Monggo. Oh, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Iya. Pripun? Iki lho bapak nang omah. Oh, sampean kok timbangane goleki. Mapan kebeneran. Mumpung durung metu. Apa le? Nggih jajasan katokan pendek ya Mas ya. Wis ben ta, bapakmu eling-eling jaman nom-noman. Kan yo mbok dielikne pokang. Gak apa-apa nek ngene. Sarungan aku mah. Tutu ta. Katok pendek ngono lho, Pak. Jajasan. Kate nang ndi? Yo pikirku iku anu arep yo metu-metu senengane tak pengin metu iki mau. Lah kepengin ngedit iki mah. Sampeyan mau bingung apa enggak rene? Enggak, aku gampang to golekane. Gampang, aku lihat kene sak. Lah iya. Aku sarep tak delok bapak. Enek. Ojoan aku meneng ae wis. Ngono ta. Oh lah. Kepinginane aku kecelik. Kecil apa? Apa? Wah, aku ngarit bolak-balik. Ngudus wis gak ono dibalik. Lha apa sih? Bolak-balik ngarit aku. Ya apa sih Mbak sampean iki? Ya wis ben. Wedhuse tak gentekno lek warna. Lah ya tapi kandhane to minimal warna sebelah. Rekam ya kok sampean biasa lek ana unine wedhus ah. Ngarit iku ya gawe kesibukane bapak. Mergo kene nek anyar kene gak ono nggone. Tak pasano nek sampean rekam soalnya wedhuse bapak biyen ta. Direkam. Sido budal ngarit terus gak mulai-mulai engko. Pak sampean tak tukokno aja tuku wedhus tak tukokno liya ya. Apa? Unta. Tambah bingung. Wah, dalan ndi arep wis ora usah. Kena eling sih aku sapa?
Sopo? Lah iya ta. Adik. Adik paling cilik adikku. Lah tak pikir wong nganu ki mangarep. Lali karo mana? anake kok lali. Warno. Ojo oleh kakek rokok iki rokok. Iki rokoke bojoku. Dijaluk iku mah bapak. Dijaluk tapi rokok apa diodol-odol malah disuweki kabeh iki. Benar. Enggak aku arep nglinting. Pengen linting dadine iku diteteli maneh kok dilinting maneh ngono. Kadang tak tokok mbakone dikuwak malah resek dikremet-remet ngene. Apa? Sampeyan rodok rene ta? Apa sih? Cek genah. Iki anu to, sapa? Iki cek genah. Sapa? Warno. Oh. Kulane bojoku gak tak jak iki. Lah ya aku sik, Aku sik eling ngono. Piro wine lek ku nyunatne ya. Lek nyunatne ya wis suwi wong saiki wis kok ngene. Tak disunat saiki lah yo. Anake putu sampean lho saiki wis areke lulus. Eling gak nek duwe putu? Lho lali nek. Duwe putu ta? Duwe. Wah. Ngene iki lah Dik, mangkane putu sampean arang-arang jak rene. Kongkon dolan ning bae kene lho. Iya. Nek omahe ngalih ning kene kok sampean kandhani ya. Iki pancen durung tepak iki kepentinganku yang lebih saya dulukan. Oh ngono ta. Saiki ana kepentingan berarti. Ya wis ngene lho. Sadurunge kepentingan ya wis kabeh ae aku iki njaluk sepuro. Kabeh aku iki. Lapo kok njaluk sepuro bareng? Ya gak kan aku gak krungu. Kadek ngono bae. Nek awakmu ngomong aku gak krungu ya njaluk sepuro ngono lho. Maksudku. Maksudnya nek sampean gak jelas ngono ta. Gak apa-apa sampean njaluk sepuro ndang pamita sing genah kira-kira ngono. Sampean ku terus ngono. Lah iya. Aja ngono. Ayo terus nyengkakno ngono. Sadeke yo ngono. Lah iya engko tak cepakno. Pak sakniki ngeten Pak, tak genahno riyen. Ya Pak yo tak genahno sik yo. Sing iko sangkan iki dibagi telu to Dik, menisan pun sampean rene. Kan sitok bapak 200, aku ambek Mas iki 200, ambek bojoku karo sampean 200. Mari ngono, iki kebetulan omah sing tak nggoni iki sebelah iku lemai, lah iku lemai bapak. Sampeyan nujukne iku. Wis iku bapak ya wis ngerti. Kasih tak sile lho. Ngene, berarti iki sebelah iki omahe sampean kan ya. Nggih. Terus iki hake bapak. Iya. Iya, sebelah tanah kan. Kan susuk blas iki. Enggak, ya tak pasno. Ngono disusuk ya koyo apa? Tapi sampean sertifikat atas nama bapak wis. Iya no. Ya wis mapan kebenar nek ngono. Yuk sepurane yuk ya. Apa? Iki berarti lek hak sampean sing omah iki. Omah iki sak lemahe. Heeh. Iki mek bapak. Lah tak cedekno ning kene soalé bapak kan melok aku. Ya sampean wis matur suwun sak durunge. Lah iki mumpung ono bapak. Apa? Pak. Kurang tak gak, Pak? Penyedek bapak ngono lho. Apa? Bapak rada patok mundur riyen lho, Pak. Iki nek gak ilang tambah ngelu deh, ilang sik kok diterima uul iku seneng deh. Ngene, Pak. Sampeyan sik omah riko anyar, Pak, saiki, Pak. Omahe anyar sampean. Riko lek sayang sih barek Warno anak peno. Anak iya anakku sih Warno yo nyambung loro anake loro. Aku sing bingung ket mang yo iki nek wong lanang gawe batik kuning iki sapa sih ya Allah iku Parto anak sampean barep iki anakku ta yo iya alah lah sing dieling iki malah aku dikira aku sing anake kan iki mantu iki anakku ya wis ya nyapa no sik ta yo niku gak ikhlas ngono aku aku lali makane aku njaluk iya apa no tak ngomong ya tak bloko suto mumpung ono bapak ono Mas pisan ono kakange sampean pisan sampeyan cepat nombe dhisik cepat nombe ya tak jaluk lega lirane sampean ya juga yuk ya karena aku sedang ono masalah masalah apa duit meneh lah wingi 200 juta ngono masuk durung nutup ta masalahe. Aduh ya apa sih? Makanya aku sapa maneh dulur lanang dulur wedok. Omah lho sakjane 200 juta wis gampang aku sampean gak ngontrak-ngontrak. Wis prospek aku wis ngincer omah sing luwih gedhe halamane opo lan aku tak gawe parkir mobilku tak gawe. Terus duweke gak cukup ngono. Iki karepku ngene. Mesti kena dibedhek. Bagaimanapun aku kan anake bapak sih. Kang riko lek tunggalku sih. Wis matur bapak dhewe ngono lho. Bapak cek ndek omah tinggalan iki termasuk hake bapak, berarti aku melok duwe waris. Hah? Sampeyan paham sih? Yo cek meger-meger koyo iya, bapak iya tapi lho. Kok njaluk waris maneh. Lah tapi iki lek sertifikat atas nama bapak sih, Kang. Iya sing lemah kuwi. Iya. Aku gak ngerti masalah iki. Aja rame ae. Wow. Bapak wis setuju iki lho. Perkara ngono kok. Lah sik lah karepe niki lho, Pak. Karepe niki napa? Wis ngerti karepe. Ya ngerti ta, wis ngerti to. Ya apa, Pak? Apa? Aku terno ning UUL lah.
Oh, terus nek nek mulai kok cangkengen yo. Nek mulai tapi rada adoh. Aku kate serius to tambah kudu guyu lek ngene ngono bapak iki. Apa sih? Lah aku ki tenan. Ana melok aku ya, aja melok Kakang iki ambek yuk. Melok aku. Aku ora kate melok kabeh. Ya, dari siapa? Aku melok Uul. Pak, iki serius, Pak? Iya, serius aku. Warna Bapak melok Warna, gak usah melok Kang sapa iku Kang Parto. Ya? Iya. Oh, wis aku tak ngomong mbek Parno ae, gak usah ngomong Bapak. Aku njaluk omahe Bapak ki didol. Lha kok omahe Bapak? Sik, salah. Omahe iki omahe Kang Masmu lho. Sik sepurane. Bapak iku tanah sebelahe. Ya maksudku ngono. Dadi aku gak ngodek-ngodek mae. Tanah hake Bapak iki asal nama asal. Bapak, aku njaluk didol dibagi meneh. Loh, nek ngono sik ya Pak. Iki kagungane Bapak lho. Sampeyan jenenge Bapak. Lho Bapak lha sing Bapak kate melok Uul mau. Lah delok sik. Bapak melok Uul tapi ikhlas enggak tanah itu? Bapak iki paling sayang ning aku, Mbak. Apa sih? Tanah neh ta? Heeh. Arep didol, Pak. Wis mbok pek lho ora apa. Mu tanah. Ya apa, Pak? Ngopo sampean? Kang? Saksi lho ya. Aku ngengono titik. Lho. Ngengono titik. Penongku lek omah iki tak tanah sampean tak dong kok melok aku wis. Gak aku gak ngerti mau. Oh ngengono. Ya apa, Pak? Sampean duwe pemikiran apa enggak? Ya ngene wis ngene. Nah, aku duwe pemikiran. Dibagi wae. Nah, ngene Dik. Dibagi maneh. Men rada rene. Noleho ning aku, noleho ning Kang Masmu ya. Bapak kan wis ngiklasno nek tanah kuwi didol. Ya wis gak apa-apa. Nyatane ngono. Didol maneh. Ya muga-muga ngendang kadol. Kuwi engko kan mergo Bapak mau jarine aku ngengehono. Berarti tetep dibagi telu. Bapak kok ngene 2 meter ge kuburane lho yuk iki yuk. Ya dibagi telu lah. Apa sih? Jadi ngengei kok ngengei kuburan ki apa sih, Pak? Sampeyan kok ojo nglangut ngono to, Pak. Iku lho 2 meter sing enek wite nongko iku lho. Aduh. Enek wite nongko. Ya iku jenenge apa, Pak? Wis aku semeneh pembeline kate rene ndelok iki engko didol. Lho kok geli semen nggawa pembeli. Wis. Pak, sak sepurane, Pak. Aku tak markir mobilku lho dono. Langsung iki. Karo. Wit nongko. Maksudnya 2 meter iku enek wite nongko iki aku ngengeono. Duh, Pak, sampean kok aja ngono ta, Pak, aja nemen-nemen Pak. Gare aku sedih ngene iki. Apa sih? Terus kudu ya apa ndelok adik lho kok koyo ngono to, Pak. Ngono iso dibelani ya Bapak iki. Wong karepe ya ngono ta ya apa? Wis ngenten mawon. Bapak nggih tetep ambek awak dhewe nggih. Ambek aku ya. Ambek Mas. Nanti. Lho ya maksudnya ning omah kene. Ning omah kene. Kalau sampe lo ambek Warno. Sampe nak karo Mas Warno. Lah kete iki lak ya karo awakmu. Lah iya. Lah iya, sampe iki kate dijak ambek Warno gelem ora? Ya kene ae. Nanti sih. Nang kene ya. Kene ya. Wis saiki Bapak berarti Bapak melok awak dhewe. Bapak madhep rene kok. Apa sih? Tanahe Bapak ning sebelah kono iku kok wis duduwekne Bapak lho ya. Mboten ora ngerti kok ket wingi. Oh ya. Ya wis didol bagi loro ae dibagi loro ae. Berarti karo adik. Ambek adik wae. Wis engko sampean lho Mas, aja sampeku ya Pak ya. Ambek adik wis. Ya saya Pak. Mbok gekne opo ta iki? Wis sak gekne. Jare njaluk mie anget-anget. Ana racun nang mburi ayo. Aduh, aja racun ta. Kondaharan iki wau. Wis. Mari. Cocok lah masakane. Niki wau lho cocok ah. Ya wis cocok-cocok ae. Ya wis. Tapi ya semangan ku ya sakmene iku pancene. Biasae mungkin digoleki malih ngoten lho. Aku iki sakjane ku ya kepikiran. Pikiran apa malih? Arek loro. Sakjoke arek loro. Cak Kasan kalau tak omongi nek aku gak iso nglakoni. Nggih, terus soalnya ya apa jenenge wong loro ya. Padha senenge tak omongi enak-enakan. Saiki pamitan wis gak nang kene. Oh, pun mboten balik. Gak balik. Lah iki kari ngomongi Cak Rusen.
Lah kok lak ya bingung sih. Engko lek Cak Kasan gak tak trimo, Cak Kusen tak trimo, nani mangkele ya. Wong loro padha senenge, wong ana kene karo. Sampe tolak. Wis engko nek Cak Kusen kate ngomong nang aku wis tak aja seduluran ae. Margane ya apa sih? Wis ya apa aku tetep gak iso nglakoni ngono lho. Nggih. Ngoten sampean putusi ngoten nek mboten ngoten tak ya napa. Dadine aku iki ajak seduluran ae. Kok mau pilih sapa? Kok lagi kok ini lho. Bun. Monggo. Sinten? Neng. Yo. Bun. Nggih, monggo. Niki daleme Mama Rifa. Nggih, betul. Lah, jenenge sinten? Kula rencange. Rencange? Nggih. Maksudnya kanca SMA riyen? Mboten. Sing ngewangi mriki. Oh, pembantune. Nggih. Lho rene enggak ada pembantu kalih lanang-lanang kon jaler-jaler. Ampun mantuk sing setunggal. Mati napa mantuk? Mantuk. Oh, nggih. Cintane ditolak, mantuk. Loh, sik. Kok urusan cinta mencinta ini pripun? Nggih, nyintai kalih jeragan kula, Mbak Rifa. Nyun sewu nggih, jenengan sinten? Kula. Nggih. Mbok Jah. Oh, Mbok Jah. Nggih, napa? Dados tenggiran iki namung Mbok Jah kalih Bu Rifa. Bu Rifa. Nggih. Dipun tepangaken. Nggih, sampean sinten? Kula bojone Rifa. Hah? Bojone Rifa. Sing nomor pinten? Lho nggih namung setunggal iku, mulane nggih. Mboten, wong kula enten mriki wis suwe, mboten enten sampean kok bojone. Nggih, lan jenengan mboten semprot sejarah. Sakniki nyun sewu. Mama Rifa jenengan timbali wonten tamu suaminya ngoten. Neng Rifa. Neng, enten tamu terus suaminya. Sik. Nggih. Kok banyol po. Lho, suami. Tiange lo ngomong dhewe terus suaminya. Sak roh kula sampean mboten duwe bojo rondo. Dik, Rifa. Lho, aku, Dik. Sampean? Iya. Ya apa kabare? Alhamdulillah. Lho sampean rasane kok gak mek bojo sampean? Bojo? Iya. Sepurane ya, Dik. Mbok Jah nyun sewu niki kula tak omong-omong loro jenengan mpun anu nggih, mpun tinggal mbok. Nggih, Neng Rifa niki beneran niki bojo sampean. Iya mantan. Oh, mantan ae ngono gak didhisikno mantane. Pun sampean omong-omongan kula sampeyan unjukan kanggoku cek rumangsa dadi bojo. Anu Dik Rifa. Takon apa sampean mau? Bojo sampean kok sampean aja. Ya ora gak apa-apa seduluran mbek aku. Ojo ngororin dhewe kan gak enak aku. Tekoku mrene sak perlu aku pengen curhat. Mergo gak ana wong liya sing iso tak curhati kejaba sampean koyo wong wedok sak donya iki sing rek tak curhati, rek tak go cerita cuma sampean Dik Rifa. Nek sampean takon bojoku aku ora dadi, Dik. Ora dadi karo bojoku. Maksudnya? Ya wis aku ora ndek bojo saiki. Cerai. Yo, cerai. Lu sampean lu wis anak-anak. Nek mbek aku kan gak ndek anak gak masalah. Lah sampean mbek bojo iku wis duwe anak. Tak kira perkara anak gak ono gandeng jenenge karo cerai. Mergo anak bagaimanapun tetep anakku karo anak bojoku. Tapi lek bojo kan iso tak katakan iku wong liya sithik. Iya, tapi ngene lho Mas, nek anakku jenenge ya apa iku butuh kasih sayang kedua orang tua, sampean utawa ibuke. Lah sampean tinggal terus mengadu nang sapa? Nang sampean yo ibu, nang ibuke yo ibu, terus kudu melok sapa? Saiki anak sampean melok sapa? Ngene, anakku tak kira ya wis gedhe, wis katene tamat kuliahe, tak beri pengertian bahwa lakone awake dhewe, lakone wong tua ki ya memang melalui jalan terjal sing akhirnya gak iso disambung maneh, terpaksa antarane bapake karo ibuke kudu pisah dan anakku paham. Jadi soal anak gak ono masalah. Ya sesane ono masalah opo sih Mas? Sampeyan niku. Ngene iki kate crita rasane
kaya nelongso boleh aku eling puluhan tahun sing biyen nalika aku kumbek sampeyan. Nek iso tak bandingno kaya adoh sipate bojoku karo sipate sampeyan Dik Rifa. Mula iku aku teko ning kene pengen curhat, aku pengen nyampekne apa sing dadi gronjalane atiku. Muga-muga sampean iso dadi pendengar sing apik, iso dadi tombone kekecewaanku karo bojoku. Bojoku nyatane ora iso tak bimbing, ora iso tak arahne. Gaya hidupnya mewah lan maneh Dik Rifa, bojoku iku ternyata terjebak karo pinjaman online karo judi online. Nduh. Judi. Ya mula-mula koyo main game biasa. Sakjane ya ora judi saklek ngono, tapi judi lewat online iku dijebak karo permainan game. Akhirnya ketagihan tanpa sepengetahuanku. Barang-barangku kadol, duit celenganku sing tak mimi tak ge masa depan gaya anak ge bandane nyatane kabeh dintekno barek bojoku Dik Rifa. Terus saiki bojo sampean nanti mau ndi? Aku gak roh. Sing jelas begitu ono kasus iki sing tak utamakne anakku, aku memberi pengertian karo anak. Anakku yo gak roh ibu iki parane nang ndi. Tapi lek tak delok koyo-koyo bakat-bakat sing biyen sepurane ya. Dik Rifa, aku nemu ibu arek-arek kan yo biyen teko waktu aku sobo sik nalika sobo bengi, terus aku kenal barek bojoku iku lan akhirnya aku rabi. Tak kira ya wis sadar teko sakmono, tobat teko sakmono, ning nyatane ora. Aku yo mau batin nae. Semen oma-oma karo wong jarene sing nyambut gawe kupu-kupu malam. Aku gak tega sakjane kate ngomong ngono. Kayak ngene iku. Ya sepura wis gak usah dibahas. Iya, gak usah dibahas. Tapi nek terus nasibe kayak ngene iku ya dadi kan wis kadung duwe anak ya eman. Nek iso ya dibaleni maneh, ditoto sing apik. Gak usah karepku ngono Dik. Ning nyatane bareng kaya tak baleni meneh tak jak omong-omong api ya cuma sadare cuma ora ketung dina, ora ketung minggu. Mari tak kandhani ngono ya nyatane sesuke ya wis kumat maneh kaya aku gak kuat nahan beban sing kaya ngene. Cuma aku tetep abot mbarek anak. Mulai ku Dik, aku golek omah sampean iki sakjane aku rumangsa isin harga diriku wis tak rendahno. Tapi muga-muga sampeyan iso nrimo curhatku iki ya Dik Rifa. Eling puluhan tahun sing kepungkur kaya gak ana wong wedok liya sing iso nyusun rumah tangga bareng aku. Ning nyatane aku salah, Dik. Aku saiki njaluk sepuro ya Dik Rifa yo. Kira-kira iso to nyepuro apa sing kesalahanku sing biyen-biyen tau waktu rumah tangga mbek sampean kaya aku abe. Yo jenenge manungsa Mas. Wong iku gak sempurna. Wong ku mesti ana salahe. Tapi yo wis tak sepuro lah sampean wis lega Dik. Aku wis gak duwe dendam mek sampean kok. Dik Rifa, rumangsa lega aku sampean gelem nyepuro. Nek ngono Dik, ayo saiki Rifa tak rabi maneh. Aku pengen balen Dik. Balen barek sampean nyusun rumah tangga mahligai cinta sing kira-kira iso kita bangun lebih indah. Walah Mas, sepurane nek aku dikon nrimo sampean, aku gak iso. Nek kon rumah tangga maneh aku gak iso sepurane sing akeh. Wis atiku wis kadung luka. Luka iku gak iso disembuh, wis gak iso dibaleni maneh Mas. Gak iso ditambani maneh. Ora iso tak tambani sarana aku balik dadi rumah tangga, dadi bojo sampean. Wis saya seduluran Mas, wis sepurane sing akeh. Sepisan maneh Dik. Aku ikhlas. Aku balik iku ora mergo keadaanku sing koyo tapi bener-bener gak ana wong wedok liya kejaba sampean Rifa, bojoku biyen. Sing tak sia-siakno nalika semene nyatane saiki iso dadi sugih, iso tapi dudu mergo sugih. Aku merasa salah, aku pengen nebus kesalahanku Dik Rifa. Iya Mas, wis aku paham. Tapi aku gak semudah iku Mas. Aku sik kepingin royo apa sih? Sampeyan niku dadi aku gorong iso nrimo sampeyan.
dengan gopo-gopo sampean koyo ngene iki ya wis ngene iki. Aku njaluk ketegasan dina iki. Sampean gelem ndak lek aku balik ning sampean. Nek saiki aku mau, Mas. Kurang iso aku. Kaso aku sik kurang iso. Wis sampean wis sepuro. Salah sampean wis sepuro, tapi aku kon cinta sampean gak iso. Ya wis salah, Dik. Nek pancen iku keputusan sampean, sepisan maneh aku njaluk sepuro. Aku menghargai keputusan nih sampean. Saiki aku nyuwun pamit yo. Ya wis. Nyuwun pamit aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah yo, wong lanang wis koyo ngono. Ya wis njaluk sepuro. Tapi aku gak iso nrimo yo. Apa? Enten opo tiyang niku wae? Kok gelayu-gelayu kan tok mantanku. Mantane bojoku kate njaluk baletan karo aku. Lho niku wae mantan. Lho. Balen mbak aku kuat dibalen. Lho pun sampe. Lah terus wis moh aku wis. Alhamdulillah. Aku gelem terluka kedua kalinya. Berarti Bu Rifah niki ngerti napa sing kula karepaken. Alhamdulillah Bu Rifah, kula nggih matur nuwun. Dene napa sampean saged nolak kalih mantan sampean sing dibalen niku. Yo napa kekarepan kula niki nggih sampean trimo nggih Bu Rifah. Cak sepurane sing akeh yo ngene wis. Aku yo gak iso nrimo iko, yo gak iso nrimo iko ya. Mas sampean yo sepurane wis. Ayo seduluran ae. Lho, yo napa sih? Sampeyan iki kalih kula nedhi seduluran mawon. Yo wis sae seduluran nek kabeh gak tak nrimo. Waduh nasibku kayak ngene. RRI Surabaya. Pro 4, Suara Budaya Surabaya.